besok apa bakal bali yen bali bejo
Kadang-kadang dua ya. Pokoknya ya. Mai tapi agak pun keras tuh. Kamu kini pak aku tak
Pripun iki Mas? Semakin sore semakin anyep. YouTuber ngersakne lagu napa Mas? Lewung, lewung ki pelok nek dislendrokne malih piye ya? Kalamun terus lewung ki tapi iso lho, iso. Dadi kono sing nabuh nibani terus gese ki nibani kur tutupe tok niku. Terus cangkeme sinden muni gitu. Cangkeme sinden muni yogane nibani. Lah mili yo nibani apa nih sinden. Eleh wis gledis tok pokoke. Dene mburi kuwi ndak demen ning aku ya tutupono kuping. Piye? Piye, Dik? Aku ki marahe ora tau jujur. Angel sik ben digoleki krepekane. Pokoke manut Bunda Estrini karo Adinda Reni yo reneng sing ora enjuh. Aja ngono ngene iki ya saderma manungsa. Wong sok-sokke ya dadak ngrayai turut galengan ora bener kok. Pokoke lek Mbak Reni, Bu Estrini tidak ada yang tidak. Pokok yo ngeslong kuwi. Semua bisa. Reneng ceritane iki semua bisa. Nek Ajaib. Aku seneng aku gur guson. Ayo, wonten pamundutan saking Adinda yang ngendang. Tumindak jujur. Kuwi tumindak jujur apa nganggo aja ngarepe? Oh, tak kira aja tumindak jujur. Aku mesti tak jawab ora. Ya, pamundutan tumindak jujur. Sampun sumadya. Oh, bawa. Enggak, Bu. Berhubung ngarep orang mudeng bawane adikku sayang. Cakepane lali kok tak cakepi apa piye? Yo karo lek tanggapan ki anu nggawa tulisan lho. Khusus bawa.
amenangi jaman edan dewa kaya empah budi arep ngedan ora tekan yen kan melu kanggan boya kecuman meleh kalian nekasan dilawat kerso Allah bejo bejan ingkang luwe bejo angin lawan waspada Jujur, jujur, lek ora jujur Eling las petu sepada sembrono titik kang jujur emai sengsara nyata manungsa ngadeg maing pangganti yen
bedane gending lancaran karo tembang tayub kuwi bedane rumangsaku. Angger nek gending lancaran seleke lek ra 6 ya 5 utawa 1. Mesti suwuke kuwi. Ning nek gending tayub iki seleke lek la 2 ya 3. Wis nek tak titeni. Dadi pemar nutup kok kira-kira nyelehne 6 ngene ya keblonyok. Apa neh lagu tayub renek note lah kaya wong goblok. Arep nirokne kene munggah reni medhun. Lucu tak rasa-rasane. Alah, kaya wong netah bayi ren. Tenan aku nek keterak tayub nu menduku ketok. Ning ya wis biyen. Ya sok-sok nek enjuh ya muni. Nggih ta, Bu? Nek ora enjuh ya meneng. Nek sajakane nyang Reni ayo nyanyi yo. Ya tak terokne perkara Reni le nyelehne 3 aku nyelehne 6 ya kelu. Jane aku kelek nyeleh ya kur 1 ae lho. Lah ya Kok iso 6 iso. aku lho sing tak omong. Oh, jenengan lho. Nek kowe neh nyelehne ya 1 sing gendhe ketok. Lah nek perkara ra ketok iki kan ora ketok. Lah niku nggih kirangan mboten semerap. Lah iya ora ketok. Bu, jilbab merah. Wajan panjenengan menyalang. Ngersakne napa, Bu? Bokong semok. Padahal wong telu suwe mok kabeh, Bu. Nggih, nyuwun sewu kagem para tamu ingkang kinurmatan, mbok bilih Bapak Slamet badhe ngersakaken lelagon ing mriki Bu Mami ugi Bu Reni ugi Bu Eslini tansah nderek. Engkang pundi? Nika piyantunipun nah nika. Jumeneng menika? Sanes sakidipun madhepipun mengaler napa ke utara ngoten nika. Ageman merah. Nah, betul sekali. Bajunya merah jambu. Niku Bapak Slamet ingkang miji saking Dayaan. Oh, alah mriki ngenten nggih telatan Dayaan. Oh, wonten nggih. Tak kira kur Badekang. Tapi Dayaan ngebel lek mriku kan Dayaan Badikan. Nggih. Kadang lek maca Badukan, padahal tulisane Badikan. Badekang nggih. Ngersakne menapa Pak baju merah? Oh nika suwantene jan ora ndelomok nika lho bebem. Lah nggih mbok bawa to. Nyandak mik ngoten walah jan ora mumum niku. Ah nggih Pak, ora ketang sak pucung. Pak. Mbok monggo to Pak, mriki sone penake kaya gieger niki. Mbok nggih dibelasi to. Lah niki ibu-ibu ingkang dereng nate kagungan kersa utawi teksih gadah tanggelan kagungan kersa saged nimbali sound system niki puenak jembeng dur. Monggo Bapak Slamet napa dimetaramne Bapak Slamet? Monggo ayo Mas. Duruk. Yo yo. Kula pirsani ing ngajeng sindene balita kabeh. Nggih. Sing penting iso gawe marem. Ngoten nggih. Nggih. Ingkang sepisan sowan kula wonten dalem mriki namung derek memuji mugia anggenipun kagungan niat Kang Parwan Purwa Madya Wusana tansah manggiya suka basuki. Ngoten nggih. Amin. Allahumma amin. Nggih. Terus sak teruse niku saged berkah barokah ngoten mawon. Amin. Ya seneng kula lek umpama awor kancane terus ning karawitane ngene iki lek diceluki ngeten iki. Nggih. Kadang napa enten Pak sing mboten anu Panggah panggang mboten enten. diceluk. Umpama aku
aku apal ya pangkak sik kok kadang ketok kledang-kledang lah kae lah Wis aja madang ndang rene yo. tak pengen madiang langsung rene dereng to niku mengke niku wau sing apal Mas MC kok dadi yo Tapi nggih nuwun sewu lho Bu Mami nggih. pripun Istrine niku lho lah buke niku kalih Niku. pelek lho nganggo jilbab abang niku. saestu Nggih ngatos lho nggih. aku pas men yo sing tak sapa lho malah buke sih Nggih. tenan Nggih, sak Nggih, perlu monggo, nderek. Pak. Ora ketang klungsu-klungsu meludu ngoten nggih, nderek nglelipur para rawuh wonten ing dalem mriki. Sesideman Mas nggih. Sabinten? Wiwitane samonten. Handerek sang peke Menika nggih MC suwantene jan. priya bagus kang olah budaya karo ngenteni bojo kula nggih Tasih dangu nggih. sowan menyang kutha gedhe garwane nang pundi lho Pak mengke lek kula balik nututi nggih niku oh nggih kamangka lek jenengan mengke jumeneng sing nututi buke sing kudu ngireng niku mbok de kula niku Bandara terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngungrum marang bendara Dyah Sulestya bijar ngincangake alis terus sesideman kula tak buka njenengan lajengaken soalé panjenengan lan saestu ning kok lek pomo aku balik engko les nerusne gendingku tembangkumu tak nggih wis ndang nggih nggih tak dindi kula niku nggih ngrantos anggen penyan badhe nindi luweh becik patenono timbang pepisahan mrengkyah kang Sulestya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra monggo dipun lajengaken
kaya lomban pendopo ae. Ngantek sindene ngantek ora roh apalane sing diapalne malah gerong. Ah lek ra ngono ya ora ngrasakne dadi penggironge ternyata berat. Poneh lek lomba kek ya kudu padha notasi. Mleset titik ya dicoret. Besok nek lomba dadi musuhne ya dhewe. Nek ngene iki dadi dulur nek wayah lomba. Pokoke ngene-ngene iki musuh, ngene-ngene iki musuh, iki musuh, iki musuh. Ndek grup dhewe-dhewe lho ya. Kandhang. Nggih. Berjuang dengan grupnya sendiri-sendiri. Nek aku cara lomba iki karek bagian penggarong-penggarong ngono kuwi. Lah kowe apa ora ta? Saiki lek lomba sinden sing dibiji umure 20 medun.
Ya ta? Nyapa bocah mburi nyapa? Kaya awak-awakane ngene iki serapan lho. Cara napa beneke mburi? Luwotak-luwotak iso. Tangne tabuhe don Niki calon-calon. wonten panyuwunan saking Mahyoyo Sumarata putrane Mbah Parwanto, Mbah Parwan Suwargi. Pelatih Riok Sumarata nyuwun lelagon manggung sore. Manggung sore iki slendro apa pelok, Cok? Oh iya slendro. Niki Mas Yoyo dipun pinangkani nggih manggung sore. Sate ayam. Iya. Ora sak dodol Rita. Ayo sate ini liwat. Ora sing laden-laden ket mang kok tak rasa-rasane kok ora njaluk lagu ya. Kuwi ki anu lho, irite ndak umum menungso. Geseh wong lah wong kok njaluk lagu ki karo aku kek ana lagu iki. Lah terah kuwi bakul gedang ora irit ki piye? Bakul ta Pak niku? Lah Lah nggih. terus bathine ngoten niku damel napa lho Pak? Pak. Wong niki mundhute nggih wonten pudak mriko ngoten. Nggih to? Walah nggih lek Pinarak jenengan to Mas. lek jenengan gadah gedang jenengan dol teng mriki. Eman. Alah kuwayu saestu. Eman gedangku Nggih. tak dol. Kamu kan nek dipikir ket mang ngladeni awake dhewe ki wis piro Piro? lho. Oke lho. Tanpa diladeni awake dhewe ki yo kluwen lho ket esuke Tenan. upama. Jane. Lah iya. Matur nuwun nggih Mas. Pun Ya karek kersa. jenengan nyuwun apa ngono ku lho gek jenengan milih jenengan nyuwun apa ngono. Ature Niku apa lagi incim panjenengan mengke dalu diincim. Anu titip lho yu biasane yu. Bapake Mas Udin ngersakne napa? Iya padha to? Uduk to? Oh padha lek no. Suwe lek kapok we. Iwang sak gojlok iki ket mang. Monggo niki manggung sore pamundhutanipun Mas Yoyo saking Sumarata. Iki lho Mas tak ladeni.
Matur suwun Mbak Mami, ugi kru karawitan, mugi-mugi tansah ngrembaka hanjayeng bawana. Salam budaya. Matur nuwun. Niki wonten malian. Madang neh. Sik to, santiku engke kaya lagi bar madang to bodonan. Arek iris. Allah, karep niku. Niki berhubung para pradonga tansih ngayahi jejiban. Lumaing piring kridaning sendok alias dahar sate. Matur sembah nuwun kagem Bapak Suprapto dalah garwa ugi putra mantu lan putra putri. Sampun pokoke nyugata sembarang dringoh. Patuto sitok rong dilulun sitok wis metu sitok rong dilulun sitok metu jan pokoke jan bejo tenan iki nggih dina kingke wong-wong ning panggung iki bejo kadang iso dinoblek nganti perih ning weteng tenan ngono kuwi ya tau lho Mas ya Allah tibane kelalen ning tawon nah ora teko bocah wong ning kono ning Brojo Gantang kono kok desane. Nggih niki dina jan nemu bejo ya suwira tanggapan pisan banyu mili suguhane. Kene ora atik sego Mas diet bodonan. Kan sego dereng. Oh, diet kabeh. Sinden iki rumangsa kelemon kabeh. Direwangono diet ya panggah ora kuru. Wes saiki iki patuta ngombe dadi gajih. Tenan banyu saiki karo banyu mben ya apa to bedane? Nambah. Lah aku kadek ya gumun laran. Sinden iki saiki ora aneh lho sinden kuru liyane bureni iki. Kuru piye wong kaya ngene ya? Iki Lah ndi wong awakmu kur kaya kuwi jenengan ki ora ngeroh lek dek kae aku. Saiki iki wis mundhak. Wis. Oh, imbuhan sego. Iya tak imbuhan sajane keluwen. Kula nate lho yu bobot 43 wis nyindan ae. Mosok Jan kaya kerupuk kae. weh ra meni. Kaya ora tau dingon iki. Lah saiki mosok kadung wis meh kebacut. Alah wis bene Swidak. sinden iki nek kuru-kuru ndak patut. Nggih disyukuri mawon. Iki nggih paringi Gusti Allah. Nggih. Ingon Mbak, ingon. Domong wis ingan ingon. Mbak Reni, lho, Mbak Reni kok cantik sekali. Terah mbuh niki sinambi ngrantu tenan sing kagungan dalem iki tenah rezekine sempulur iso renes nyedhekai para yoga karo sinden karo tukang son jan kasek ora leren ket mau tenan lagi tilulun lho wis metu neh aku sak gumun kopi lho sik separo dijaluk neh gelase disai teko kene wis sujud panas neh seminggu ngene ora ngetik nah ya iki seminggu ngene ngono tenan mulih ra iso mlaku wis sakit lemune iya mulai-mulai samurai tenan wis ora gerak ya pikantuk salam saking sapa kuwi salam budaya hadir alah Mas Dewantara ugi juru syuting juru penginjenan YouTuber apa nggih wayang kuno kok ngendi Mbak Reni mbuh alamate mbuh oh ndelopo wayang kuno channel YouTuber hadir di sini di lokalisasi ora ning saiki lokalisasi wis dirampas dadi alun-alun lokalisasi ya aku iki ngene kok suwi ra ngenekne lokalisasi lokasi lah iya kok iso
Padha ae wong iki yo mantan begenten. Si aku iki lho Ren, aku apa muni Reni ngono, apa muni Bu Estrini wong aku. Bu, aku tak sawang kene iki wis mak emping 3 lho. Ibu-ibune sing penerima tamu ke mini ora apik tenan. Tenan bener. Oh, ya Allah Bu, jenengan kok tirakat tenanan to Bu. Ndang, kok tak sawang ora nunjuk-nunjuk kopi sejimat. Tenan. Diaturi aku mung ora nyawang blas jenengan ket mau blas romplok-emplok lho Bu. Ya Allah. Lah iya. Apa tangan iki lho mendek udan lho kira-kira. Oh, mugi-mugi tekabul Bu. Pokoke sesuk lek urung bengi bar mantenan wayang manten wis bodho nyapa-nyapa kuwi lagi udan sing deres ya Bu. Udan slamet, udan becik, wahyu kanggo temanten sak karone muga-muga kinanten udan sesuk gek ndang dadi. Gese dadi manten sing samayan. Tak terus niku dadi apa? Genano yo garape R yo iwak manyar temumpang mangkok manten anyar ngono sesuk bengi buka ikat. Duh. Kado. Wong anggo ditasat niki. Lah piye aku yo iwak manyar temumpang mangkok. Lah sesuk bengi iki wancine udan temanten anyar kuwi bukai kado. Katok iki wong manten iki wis nganggo baju triwing-triwing ngono kae lho ra katokan lho jan. Ya ampun, Bu, ngene iki lambe turah lho, Bu. Ya guyon, sing penting kula mboten ganggu tenyan. Sing penting iki ya kur guyon nanggep ae sinden iki sinden ora genah ngono, Bu. Lah nggih. Lah iya ta. Weh, jan tamune masa eneng sindene ora genah. Padha mbani alhamdulillah. Tak dongakne Pak Suprapto iki rezekine turah-turah blawah saking lek sedekah nyang para-para yatim piatu. Oh, turah-turah tenan lho Pak Prapto. Turah-turah jan ora lokak malah kebiak. Pokoke dongane sinden tuwek tumus. Nah, Pak, jenengan pun mati napa dereng? Nembe badhe napa bar? Lah nggih. Gesek gek dar gek nyanyi iki, Pak. Ke lho yo sing nekakne wis seneng ke lho yo. Yo, aku engko lek ditekak aku kepiye lho Pak terusan. Iki ngono ya omong-omong timbangane nganggur karo nunggu para pradonga nembe ngayahi jejidan. Kandhane yo yen ning lambe bubrah digorene salahe. Purwantara hadir, salam budaya, salam. Sapa ren iki jenenge ora ketok mataku. Monggo pinarak hadir di sini. YouTuber yang dari Ndelopo Mbak Bile badhe mresani Mbak Lina Widing Ndelopo bisa melihat di channel wayang kuno Ndelopo engko tak kabarani. Ini Mbak Lina biasanya senengane langgam Mbak Bile wonten pamundutan nulis mawon herek. Penak iki nulis ning nggon ngene iki ya dadi langsung ora atik apa-apa. Kandhane ingkang nembe ngayahi dar dipun sekecakaken Pak. Dipun agem telas kemawon nggih Pak. Ibuke ora dar Pak. Urung. Lah ya lali to cethuk dulure kaya ngono kuwi. So suwi ora cetuk-cetukan cetuk neng kene lah ya to yu piye kabar ya pekek putumu piro saiki 5 cek wedhusmu ke manak piralah mati sitok yu mati lagi niyo pangan tumo
ngono kuwi. Aku seneng gapyukane wong wedok ning ndi padha. Alhamdulillah kaya semut boyong kon jeruleng kok dayoe Pak Prapto dalah ibu. Sapa Mas? Bu Rahmawati. Mbak Mami kula nyuwun langgam aja lamis. Waduh. Nek aja lamis niku nek slendro niku piye ya? Ora kena. Aja sakemah janji bang manis yen to omong lamis. Lah piye ngono? Aja sakemah janji bang lamis yen to omong lamis. Ngono lho kira-kira. Ya ngono. Lah, mang nyedek ndemoke ora mbayang lho, Pak. Kaya sinden tengen dhewe iki alah tenang. Digledhak ning dalane rene sing nemu. Tenan ra apa-apa, Pak. Aduh, bablasan. Nyuwun lagu Aja Lamis lagi berhubung pripun niki diganti Karangkates nggih ingkang nyuwun aja lamis mergo nek pomo pelok niku gonge iki arep digawa kabeh iki ya ndak apa-apa jane ning gone sing reneng mergo iki wis nguruki Tegalan pirang-pirang hektar undangane sesuk iki 2000 dadi 2000 dadi nggone kur nggogong niki ora cakep. Kek alah sing penting dikeki bong ngono lho Mas nggih. Dadi perkara slendro pelok, slendrone tok cukup. Akhire ya sing digawa slendrone tok ora kok piye-piye. Lek sing ndek omah iki tenan kongkong wong kandel. Wong kandel, wong budaya. Nggih, monggo niki dipun pinangkani bola menawi sampun rampung anggenipun ngayal jejiban dahat. Karangkates kagem para tamu ingkang katembe lenggahan nggih. Mangke mbok bilih ngersakaken gending monggo sesarengan sarwa budaya. Sarwa laras. Lek tureh ki ngono ku lho yo. Alhamdulillah.
badhe kula Kang Mas Hadi mbok bilih badhe ngersakaken lelagon mriki tansah nyadong dawuh. Bleduke gabah. Nyadong duka seneni. Tansah
Nggih, menika wonten pamundutan malih. Jurakane tlutuh gedang. Aduh. Iki. Dasare wong ya ora ketok lho kok eneng tulisane juragan tlutuh gedang. Menika mundhut ingkang ngangka sepindah Candik Ayu. Dene ingkang ngopeng kalih podang kuning menika wau sampun. Ingkang ngangka 3 mlaku bareng karo sapa iki? Menika dipun garap dangdut mawon to. Wekdalipun saya sore niku dangdut saya panas. Lah tukange seleb bareng ketoke ontak kudu joget. Kudu nyolot mawon roh sinden jane. Nek berhubung nggih kawontenan dados nggih rada riku. Nggih, jane alah secara umum kaya ketoke. Nggih. Monggo to digarap ngalon-alon Candik Ayu lagu bareng nika dangdut mawon. Menika dipun live streaming menika channelipun napa wau Wayang Kuno mijil saking Delopo. Nggih nyuwun pangapunten Kang Mas, bakule gedang niki Candik Ayu tasik ndelik. Ngapunten nggih. Mlaku bareng dek wau sampun. Napa dipun gantos mawon nggih? Napa gantose? Cucuk remuk. Cucuke sinten remuk? Ha sida cucuke sinden to sing remuk. Ha nggih panggah cucuke sinden. Nggih. Remuk-remuk. Monggo, Cak.